takone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyai ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampean le. Paring pangandikan sajake kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, ha. Aku umpama di tangan papat ora bunga ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka Sela mangumpeng Pandhawaru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trimo ning wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane. Menika ingkang ndadosaken gara-gara ning Kayangan, Kakang. Lajeng sak mangke kula badhe nyuwun dawuh. Nggih. Gara-gara dumados dinten sak mangke menika menapa saking dayanipun lemah sangar kayuwaing. Mboten. Menapa saking dayanipun Pandhita Tapa. Mboya. Menapa saking dayanipun titah ingkang nyuwun nglangkungi dhateng wisesaning para titah. Menika ki mboten. Nuwun sewu Kakang, lajeng menapa? Menika mangke badhe kula aturaken namung nuwun sewu ingkang ngangka pungkasan ingkang dalari gara-gara kala wau tasih kalepian. Menapa Kakang? Pakartinipun dewa ingkang malisir saking angger-anggering kautaman menika ugi ndadosaken gara-gara upaminipun Adi Guru nggadahi pakarti ingkang malisir saking angger-anggering kautaman. Upamipun ngrokok sedhik mau dal-dal menika duwe gegayuhan sing malisir saking kadewatan. Nembe dipun batos kemawon jatosipun sampun dadosaken gara-gara dereng dipun tindakaken. Inggih. Mekaten Kakang nggih. Lajeng menawi saking ketanganipun Kakang Rada sinten titah ingkang wantun damel gara-gara menapa menika saking pukal gawinipun Jawata menapa saking dayanipun titah ingkang sak mangke kawasa adamel panas wasana ing Kayangan. Menawi saking paningalipun kula sedhi pangdal-dal mboten wonten ingkang dewa dinten sak mangke ingkang badhe nalisir saking angger-anggering kautaman. Nitik netranipun ingkang raka lho Di. Dewa mboten wonten ingkang badhe tumindak ingkang nalisir saking kautaman. Upami wonten badhe ulun pidana pribadi Kakang. Emanipun mboten wonten kasinggihan menawi tela mekaten. Lajeng sinten ingkang dadosaken gara-gara menika. Saking panginten kula menika mangke badhe wonten titah ingkang gadahi pamutah lan panyuwun dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Titah Pujangkara. Dipun sebut titah Pujangkara menika ugi saged dipun sebat menika titah Turasing Dewa ugi saged. Liripun Kakang Rada paring dawuh mekaten. Nadyan sampun kula tiling-tilingaken paningalipun Raka Sedhi Pangdal-dal. Sinten to titah ingkang wantun badhe minggah wonten ing Kayangan nyuwun dhateng para Jawata. Menika ewadene tasih kadidene ketutupan roning salomba, peteng dedet limengan, mboten saged kula pirsani kanthi cetha. Lho, mekaten Kakang. Nggih. Menapa titah menika kula wau Keladuk Sekti Mandraguna. Menawi dipun sebat mekaten ugi saged. Keladuk Sekti Mandraguna nyatanipun kula maturaken menika dipun sebat titah iki saged, dipun sebat Turasing Dewa ugi saged. Namung emanipun kula mboten saged ngawulingani sinten to titah menika kala wau. Lajeng saenipun kados pundi? Sak mangke badhe dipun tingali sareng-sareng sinten ingkang badhe wantun mutah dhateng para Jawata. Malah saking panggerbanipun ingkang Raka Sedhi Pangdal-dal, titah menika mangke menawi mboten dipun turuti menawi dados pikajekanipun. Kula kinten titah menika wau mbebayani lho Di. Menawi wantun ngamuk wonten ing Kayangan, kula kinten dewa mboten wonten ingkang saged ngendhaleni dhateng kamurkanipun titah menika kala wau. Nuwun sewu Bapak kulun. Mugi kepareng mbabaraken lajeng titah menika wau sinten. Upama sak mangke dadi damel risak wonten ing Kayangan. Ingkang putra pun Bathara Indra ingkang saged ngunduraken dhateng titah menika kala wau. Aja kumalungkung dhisik Bathara Indra. Selagi Adi Pramesti Bathara Gurae saka pitungan ulun ora bakal bisa nandingi lawan titah iki mau. Apa maneh kok ming kita? Kita iki ming Jawata sak ngisor ulun. Kita iki Jawata tataran sak ngisor ulun. Ulun dhewe upama kon nandingi titah iki mau ulun mboyawani. Lah kok kita sumalonong
bakal ngetokake marang kabisan kita. Ah, ora ana mut-mute. Bu Ulun, menapa saenipun kula ingkang tumandang titah menika naminipun sinten? Kula aturi paring dawuh. Kula badhe cabut nyawanipun dinten menika. Wah, ya Madipati ya tunggal dene. Aja ngawur kita urung nganti nyabut nyawane titah mau dijabuti untuk kita. Menapa inggih mekaten? Wah, aja sembrono mula kang saka kuwi. Dina samengko ditonton dhisik, padha dipresani dhisik. Aja kebangetan nggon kita ngaturake kesaguhan. Nanging mengko kesaguhan momong kandhet ana ing kesaguhan, ora kababar dadi pakarti, lak malah ngliling semi marang kadewatan kita kabeh. Di saenipun dipun tenggo kemawon lan dipun presani sinten mangke badhe minggah wonten ing Kayuwangan badhe nyuwun dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mangke rumiyin Kakang. Lajeng panyuwunipun titah menika menapa? Wah, kula piyambak boten mangertos. Nembe kula padosi wadene tasih loading. Mekaten kae nggih dereng saged kula candhaki milih sang menika dinten samangke dipun tenggo kemawon mangke panjenengan badhe nampi aturipun titah menika kala wau ning nuwun sewu lho sampun grusah-grusuh kedah saged meper dhateng mubal babaling karepson menawi Paduka Adi Guru nampi dhateng aturipun titah menika kala wau linambaran ati ingkang boten semeleh Pak kliwikan dadi grejokan geguyon dadi tangisan lho Di Ratune Ratu Tama Pati Linu Pranayaka Tiasraharja Panegare becik-becik Parantine tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit mangkenan dodro beda kang reribete si demadyaning Kayuwangan Suralaya nalika semanten sami dhateng pangandikanipun kami tuaning Kayuwangan nenggih yen ngandika magawe prana Mas Purnomo Sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rodo menapa ing Paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang Lodo perkencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Indra wonten dawuh ulun mau paring dawuh piye kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan inggih titah menika nggadahi pamutah menika mboten pangling kados Ponokawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong ya Madipati wonten dawuh wis gage nek arep tok jabut nyawane jabutan wah menika seret Pukulun titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane mula aja sok ngegungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut ora rampung ya aja dijabut inggih lha tegese urung rampung uripe ngono lho inggih ayo menika Di ngatas-atas lho Di nadyan namung kados mekaten menika cacaipun kok sampun gembol Wadi Kakang Rodo menika namung Bagong sampun kemengke menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho Di ming menika ngendak dhateng saminipun para titah menika mboten sae wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira monggo Bagong dipun timbali nah wonten menapa-menapa Di Guru kedah dipun petang lho kula sampun matur kedah sepeleh kedah sabar mengsah titah ngaten menika nek ora sabar malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan inggih Kakang inggih kula aturi nyekejaken anggenipun lenggah inggih ngestaken dawuh Bagong Ponokawan Bagong padha harja sak prapta kita Ponokawan ngilaheng awi gena mastu namat sidam sekaring bawana langgeng ngilaheng sekaring bawana langgeng modar ora kowe lagi sepisan omongan nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sapenake dhewe mboten nggo dolanan Pukulun niki lagune gomblo oh iya Pukulun Bathara Guru kedahipun presa nate kagungan titah ingkang sampun seda naminipun gomblo rumiyin dados penyanyi mengkono mboten tahun 90-an kurang iya ulun kelingan niku lagune ngilahing sekaring bawana wutah lagi teka wis mutahke wedak padha harja sak prapta kita Bagong pangestunipun ngangadi Pukulun
tansah pinayungane kawidadan ngiring sambikala pukulun bekti kula konjo ulun tampa sami-sami ulun nggih nampa pangestu ulun tampan ana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayana kasantosan kenapa kita nalika semono wis arep munggah kuning Bali Marti Kundo teka minggo dalan pados toilet pukulun kena ngapa sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu gunung Siulaulu iki gunung endi gunung kok Siulaulu gununge kalih pukulun Siulaulu menika iya ya Bagong gunung Himawat kok sampun ngampet pukulun iya Bagong prayogakno nggonira ngadeg sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyang kersanipun Iwang Bathara Guru nggih Iwang Bathara Manikmaya sampun kirang boten kirang sekeca pukulun iya Bagong mekaten inggih pukulun Bagong padha Raja Saprapta kita Bagong pukulun Bathara Lodolut Bathara Lodolut ora Bathara Nrada iya jan naman kok ora gede-gede aja ngawur kita ya ngomong sampe nek Nrada iki ming semene iki nggih pukulun bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi pukulun Bathara Nrada mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna Kaneka putra ya pangestu lho tampan ana ya Bagong lha pundi kok jimat balik trondolo aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kaya iso ora kuat sabar totok mutar wis Bathara Nrada notok Bagong iki mergane kose kau dulu kayak sarep iki merganing patumu Bagong Padharjo Saprapta kita pangestunipun Bathara Indra iya nering ambikala bekti kula kacur Bathara Indra kacur Bathara Indra inggih Bathara Warkop kok Bathara Warkop Bagong Padharjo Sapraptamu Yama Dipati us ora basa anu pukulun Yama Dipati bekti kula konjo pukulun iya sampun nate njabut nyawa titah sampun angsal pinten pukulun ya wis akeh sing tak jabut nyawane kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu lho wis Yama Dipati ora gawe perkara ora sasa aneh-aneh Bagong nek ngene iki ora kena disana tak kandhani nggih prayogakno Bagong sampun mboten kirang prayogi pukulun Yama Dipati pukulun piye Bagong sowan kula wonten kalipun pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa pukulun nyuwun priksa perkara apa pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu amargi kaleke papat lengosoki mesti suwi sabar lho Di sabar latih sabar Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika tabiatipun watahipun nggih ngaten menika sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih iya Bagong pancen lu nek siram suwe remen kula pukulun iya Bagong nggih kula niku wong niku seneng guyon dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur kaya kanca kula dhewe kabeh iya pukulun ana apa meneh Bagong napa ingkang wingking kalih menika widodari iya Bagong jare ayu kok elek widodari kuwi werna loro ana ingkang ayu ana ingkang elek wah campur aduk sing widodari sing ajeng iki ayu-ayu sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun iya wis ora dadi ngopo gayane nganggo kacamata bareng sing endi ya widodari nganggo kacamata kae lho sing nika lho sing nang mburi nika lho mburi dhewe nika cengengas lah dicopot sakniki kacamatane dicopot wong udu kaca plastik ya sing sabar Mbak kono kawan Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karep kita dhewe apa saka diutus kalian bapakmu Semar kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng Kang Petro nggih mboten ngertos Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye menika penggemar kula pukulun iya ya syukur lho kok saiki raine dinae blethokan barang ora apa-apa ngaten nggih pukulun iya Bagong lah Bapak nggih mboten ngerti Kang Gareng nggih mboten ngerti Petro nggih mboten ngerti wigatine apa Bagong kula niku ora lara ati kula sebabe apa sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan lho Gusti Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh kok rumangsamu dianak tirikan kula niku wingi dolan tenggene Gareng terus dolan tenggene Petro
Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan. Kita Gareng lan Petro Nggih, teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono Nggih. Terus angka loro suwe ning suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Mergo rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petro. Heeh, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita, Begawan Solontara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resira Gandarwa Raja Bali wis urip ning Kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe terus. Ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus do terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok kelara-lara. keloro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Solontara ya Truk. Petro niku ora wangsulan ming menjep karo Mlengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Solontara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar ta Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning Kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan. Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Solontara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados-ngaten menika, sampun kados-kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing kene kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Tremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Mendem. Ana dipun diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho, kita rembugan karo bojo kita? Nggih, niki bojo kita ngenteni teng repat kepanasan. Lho tak jak ning Kayangan to, kula jak. Nek ora dijak tenan, ngomah niku dibabahi Petro. Petro seneng kalih bojo kula, ngerti wis suwen tak nengke wae. Ben dujo, tak ujo Petro, Pak. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathos nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigarane semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar. Mboten sabar pripun? Kok sing teko Bagong ki piye? Lah iki sing njaluk sing den sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang rada kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Ya wis ora Bagong ora. Ngoten niku bojo kula. Bu ora usah munggah nang Kayangan. Ora lagi datang bulan to. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari ki ra entuk mlebu nang sarean. Iki Kayangan iki nggone dewa engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana yup-yupane, gosong nggo eman. Amen wong wedok kaya ngono kok.
Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngelok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo kira iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Cocoba ora sasulukan. Ae sembrono ora. Ngoten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika janjan pun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya, nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menapa dados dewaning para dewa? Kedahipun mertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petra kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing wis Semar? Karet sirahe. Iya. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, kang napa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kaliyan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho, sing positif Bu Kulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sampeyan Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mula ingkang saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kali bapakne Petra, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun mboten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ora iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul nang kayuwangan, cecok aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati nang kayangan, aku mati nang kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak tanggo-tanggon atine, blas ora nangis. Wong percaya bojo kula ya ora tresna kali kula. Mula ora nangis. Ning emosiono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Kowe lho, ana apa to? Lho. Pokoke tak gone dokter Iwan tak suntekke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didung. Kula sing ingokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe lah. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun, kula nenggo menganipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tenggo. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten pundi dunipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan niku dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula tris jaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampean mboten saged nedahaken wonten pundhipun bapak kula,
Sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki Dewa Seng teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane, men, rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora. Kakang Rada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampunipun Bagong wonten mriki menika. Bocah gecul murah-ucul, anggere rasane arep nesu ning dhek omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Bu Kulun. Lha niku pancen menggelikan apa Kulun? Lah nika ngendikanipun rak waton nerocos wae sak winake dhewe. Monggo Bu Kulun latri paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Narada? Lho. Sing tak takoki bapakku apa bapak iki, Den? Sampeyan ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksudnya kok bapake Bathara Narada. Nggo ngapa bapakmu ya? Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Narada, takon bapake Bathara Narada. Sinten? Sinten Bu Kulun? Bagong. Nun. Estu napa Bu Kulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampean Bu Kulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan niku kula wis peteng mripat kula. Kula ora nyawang dewa, ora nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Bu Kulun, wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu dipa nirmala Bu Kulun. Daranipun kayangan. Iya. Itu dari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Aku pancen cangkem elek tenan. Nek kayangan kok waton muni sampe naik. Monggo ta kula niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas kula. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo ngaturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepeng ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sora geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijin. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong, srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae, nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya, ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar kok kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Kae para dewa-dewa. Kok nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Lah, larangan dulu ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendok kapok. Rumangsane. Pukulin. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Masa mung wujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki? Pundi kelakone kula tak takon? Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula Bu Kulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Nyayane ra Jawa-Jawa. Walah, pripun Di sampean lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tak tandangi, ha. Aku umpama di tangan papat ora bunga ya. Wis, loro sisan rame siji.
Ajake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma. Semeru Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do nduduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng Pandhawaru Binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning Kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar seprene tak ngeke nggon panasan ya isih ayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan Kayangan ora masalah. Ming gandeng wis tekan Kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka Sela Pandhawaru Binangun. Syarat neng tempat kepanasan legane atiku. Bagong. Wong kang kaya kowe. Derajat derajat kowe wani nranyak marang pendhidane Rama Pulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus kowe angling Darma. Edan aku saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun iki dewa kok kelas pira? Bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo wong Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus. Tangane ora nyekelingan iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mentung sithik dicekel sak menake. Aduh. Lha niku lajeng guyu ning wedi kali Bagong. Ya mau diwaca jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya kok tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu Kowe metu njaba apa ora? lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tawedine apamu ngalahke Bathara Indra, lakon adhare karo Rama Pulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandakno kasino karo Dana. Aku ora wedi. Kerubutan nyandang ngocip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku ora wedi kowe dadi cip mencemplung kalen kok. Wah, kowe Sendra jak metu kowe ndak malah keker ayo. Metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tak amuk kabeh legane ati. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang rada dipun menapakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi Adi Guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa kula rak munjatur sa paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayuwangan. Namung semunipun menawi dipun tanggihaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadiane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun geblar wonten jagat menika wonten ingkang lairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dimados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudaya pak pong mbok bolong kali cedhi sapa singgal. Nah, mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Menika rasa penake dhewe ta nika. Wong mau wis metune njaba kok bali meneh menika terus pundi. Wah, menika lho, walah wis cilaka ya. Ora tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, Kayangan gon suci kami duyui sak nggon-nggon. Walah cilaka ora. Di menika das pundi? Ya mau dimati wonten dawuh.
ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger kaiwangan sapa sing ngakon Yamadipati? Sing ngakon Yamadipati sapa? Ah, Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanen kowe Bathara Guru? Yamadipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Yamadipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados ngono. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Dan iso. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Lah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara. Monggo dimakan. Wong kang kaya kowe, Bathara Indra. Penyakit gugu karepe dhewe. Mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pulun Bathara Guru wae. Ninggal bali marti Kundha Manik ngambak Dirgantara ben. Ya dirasani mbok ben. Arep apa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat. Dibantani Bathara Indra lakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Ena pangin mak cemplungke kawah candra di muka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Yo, ora apa-apa. Aku kelambi renang lho ning. Men ketok asik. Yo. Wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsa. Wedi ya. Ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu. Dipeksa. Aku nek kangsan marai sapa apa. Kudu dadakan aku ki ngono. Pripun ki Lurah? Limbukan sik. Oh nggih. Ngono dadi lah peperangan tak tinggal. Oh. Lah terus limbuke sinten? Terus anggo limbuk aku. Oh nggih. Limbuk ra melu dhewe wae. Acara napa kene? Tasakuran. Neton Bapak Mesir bin Sastra Wiharja sing yuswane wis 90 taun yem nggih
didongake panjang yuswa. Nek ora saka panjenengane iki, Pak Lurah ora bakal nanggap awake dhewe. Nggih. Pak Mesir bin Sastrowiardja ki seneng delok YouTube. Oh. Kok nyetelke jarene Pak Ganevo. Oh, mbok aku tanggapke wayang le ngono. Dalange sinten ya iki wae dalang sing iki sing rusak tatanane iki. Terus aku terus diundang karo Pak Ganevo. Terus ditimbali mrene iki dados niki tasakuran netonipun Bapak Mesir bin Sastrowiardja. Pak Mesir, untung Pak Ganevo ki asmane dijenengi Ganevo, nek dijenengi Palestina. Sok gelut terus lho bapakne. Ngawur. Ya wis 90 taun mau isih iso ketemu aku, foto karo aku. Nggih, nggih. Nganggo kursi roda. Nggih, gandeng akeh sing padha rawuh. Nggih. Didongake panjang yuswa. Nggih. Didongake waras sehat, awet momong putra wayah. Pokoke anggere anak-anake karo putu-putune iki do gelem ngangseni Pak Mesir. Pak, sesuk nek sampeyan sehat terus ki tak tanggapke sena setahun pisan ngono. Engko ora Pak Mesir bin Sastrowiardja ki atine seneng, wong ki nek atine seneng ki sehat terus jem. Nggih, nggih. Nganti besok. Aku karang ming semono kuwi aku kira. Neng wis ngono. Oh edan lah. Aja nekat. Semono uga putra wayahe Pak Mesir bin Sastrowiardja, Bapak Ganevo sak kulawarga. Nggih. Pinaringana sehat, ayem, tentrem, rukun. Nggih. Sing jeneng wong piyai sepuh ki seneng-senenge ati ki nek karo putra wayahe do rukun. Kuwi wah wong tuwa wis bungah tanpa upama. Mergo gula wentah anak ki kewajibane wong tuwa ora njaluk sesulih, ora njaluk dijoli apa-apa. Ngoten. Arep anake iki saben dina persasat iso munjung ingkung gajah. Nek kelakuane mrosal bedugar karo dulur-dulure ora rukul, ha kuwi wong tuwae marai sedih. Nek sedih ki angel sehat. Ngono lho, Jem. Nggih, nggih, Mas, nggih. Mula aja sok nganti gawe gelo atine wong tuwa. Wong tuwa diwet-wet. Nggih, nggih. Ngoten nggih. Nanggape wayang ngene iki nek diukur ora nganti sak emput-empute. Nanggape wayang bapakne iki aja terus pamer. Nggih. Bapak kok tanggape wayang. Lho ngono putih nek ditung dikalkulasi lho kula mentah. Putra-putra wayang nganti tekan semene nganti do sukses ki piye? Nek ditung nganggo dhuwit pirang miliar. Ayo. Ora lunas. Mula nanggape wayang bapakne niki aja ditung. Iya. Nek bayar dalange aja dinyang. Iya, nggih nggih. Tenan kok padake ora. Aja kok nganti umur 90. Wong tua umur 50 kowe adhe kok nyaur kabeciane wong tuwae lho ngiso kok. Ha nggih leres. Mula kudu diwet-wet Pak Mesir bin Sastrowiardja. Ya. Ngemak. Lurah ya nyatane ya sembodo. Ah iya Pak Lurah ki nek ora entuk dongane Pak Mesir ya ora dadi lurah. Nggih. Ngaten nggih. Iki widodari kayangane do teka. Widodari sing kenging soting Sang Hyang Jagat Girinata. Pekasan mboten putuh kados dene menungsa wantah. Ayo ora apa-apa karang ya iki termasuk bintang tamu. Nggih, nggih. Terus niki mboten ngangge limbo. Pokoke bengi iki Pak Ganevo ngersake saka jejer nganti bubar ki role aku. Oh. Ngaten nggih. Ya wis kudu dikarang piye-piye karang dalan kudu manut karo sing nganggap. Nggih. Pokoke wis ketemu neng Cakra Bedha kae pokoke nganu wae. Mas Bagong pokoke lakone Bagong gugat saka sore tekan esuk.